Hari ke-7 renovasi makam Mbah Punden Djorso. Posisi cungkup tinggal keramik. Untuk jogan utama sudah fix siap dicor. Rencana besok hari dicor. Hari ke-8 renovasi rumah Mbah Punden Djorso, makam Mbah Punden. Kali ini progresnya ngecor. Tak syuting wis cocoknya ngono kono karo ya. Nggih melur kita papaten tak nggih ngrasakno. Andalan kabeh, bar sarapan wis oleh separo. Ya, apa dibong? Cah ngantuk. Iki setengah, sik nggone soal. Soalku, Iki Putu Djorso no, Mas. oke, soalé. Sik benjol anu kudune ngembelane mirip. Kudungku malah kere nggon Mbah Lami. Andalan-andalan iki. Mengerene kang lumpur nggur nyoteng ae. Samarku lali gak dipijot iki. Teko Mbah Darmi aku bagian teknis dina iki. Logistik to. Teknis to. Kabeh njaluk gaya dhewe. Ayo duduk laudan. Ora neng logistik proyek luwe. Kie. Ayan no. Iya. Ya ya. Tepat jam 9.20 ngecor selesai. Iya. Wah, andalane. Guru tengah. Lego ora tak pretes kok. Ki apa guru tengah iki? Kepengin mireng tak mireng ta, Pak?